Ki Hajar Dewantoro Soko Wikipedia Jawa Bawarno Warno Mardiko Boso Jawa Ki Hajar Dewantoro Mios Ing Pati Ngayuk Yogyakarta Tanggal Loro Mei Sewu Wolong Ates Wolong Pulo Songo Kanti Asmo Raden Mas Suwardi Suryaningrat Ki Hajar Dewantoro minangka pelopor pendidikan kanggo kaum pribumi Indonesia ing jaman penjajahan Walanda. Perjuangan Ki Hajar Dewantara diwiwiti dening ngadegage perguruan Taman Siswa sing menehi kesempatan marang para pribumi supaya bisa oleh pendidikan kaya dene para priyayi utawa wong-wong Walanda. Tulisan Ki Hajar Dewantoro sing misuwur ya iku Yen aku wong londo Dipacak ing Ariwarto The Express 2 e Dr. Dawes Dekker Tahun 1913 Artikel iki ditulis sajroning konteks rencana pamarintah Walondo ngumpulake sumbangan soko Hindia Walondo utawa Indonesia sehing waktu iku isih durung mardiko, kanggo perayaan kamardikan walonto saka Pransis. Ki hajar Dewantoro sito tanggal 6 likur April sewu sangang ato sekat ing wijoyo broto deso melati Sleman Yogyakarta yokarto. Kanggu piweling lanpa kurmatan sabhan jure pamarintah Indonesia ake tanggal loro Mei minangka Dino Pendidikan nasional ing Indonesia. Ki Hajar Dewantara dikenal minangka Bapak Pendidikan Indonesia lan Pasuryane bisa dideleng ing duit kertas pecahan Rp R, tahun emisi 160 wo.